Doyan Pesir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan roti digawe seriping, nandur kayu nang tengah sawah. Ibu Yati anu randa kembling, randa ayu uripe barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula. Kula tonake make duki dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jamil ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila almarhum Bapak Sutiyono bin Sankarti. Mudah-mudahan panjenengan Bapak Sutiyono bin Bapak Sankarti sakipun paringi padang jembar kubure dikampilaken hisabe dipanggilaken teng swargane Allah. Sayyidinallahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama shifa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa. Wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-qadim. Amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para satid dan ustadah, ingkang tansah kula hormati lan njenengan kawula mulyakaken. Apabila khas kemateng akhir al-kiram panjenengan ikun Bapak Kiai Yahya ikatan sahabullah hormati nolijih ikan kula cadang barokah doa nipun. Apabila khas kemateng akhir al-kiram panjenengan ikun Bapak Kiai Rasimun ugi kemateng panjenengan ikun Bapak Kiai Syabani ikatan sahabullah hormati nolijih ikan kula takdini. Apabila khas kemateng panjenengan ikun Al-Ustadz Sa'ud selaku pengasuh TPQ
Anur As-Solihin saking karang jati ingkatan sah kula hormati Indonesia ingkatan sah kula cadung barokah ilmu nipun wabila khos kematan sedaya para romo kiai para bapak kiai para ustad wonten ing tlatah Purwareja Krampok ingkang boten raget kula sepat asma karinipun saestu boten ngirangi rasa ngen kawula ingkang kula pundi-pundi kang kula taat Indonesia ingkang tahan kinormatan wabila khos kematan panjenenganipun sedaya aparatur pemerintah desa Purwareja wabila khos kematan bapak kepala desa toyo wakili kang kula hormati wabila khos kepada sahibil alimah sahibil hajat sing arepan bayari nyong panjenenganipun Ibu Yati sak duriah putra ayahipun mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Yati sak duriah putra ayah ditetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane kepada sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma amin wabil akhos dumateng kita ngatin sak ribit mempelai berdua panjenenganipun tenayu Septi Purnama Sari kadang bahkan kalian tim bagus Rian Hidayat ik alhamdulillah telah melaksanakan akhir nikah ijab kabul wonten ing dinten Selasa 16 Januari 2024 kala wingi alhamdulillah akad nikah ijab kabulipun berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sami kala menapa mudah-mudahan pinangantin sarimbit panjenenganipun Mbak Septi kalian Mas Rian saged tebar kulawargi kang sakinah mawaddah warahmah paringi duriyah shalih-shalihah pun paring rezeki kang murah ingkang Roka, tetus lagi kan ahli ibadah, lagi kan ahlul jannah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Rating Purwareja wabila khos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama keluarga besar gerakan pemuda Ansor reca-reca banser ingkang kula hormati jamiah muli cintu duror ingkang kula banggaaken para klitik para rewang tukang racang-racang tukang iris-iris jenang tukang patah tukang godhog medan sedadek bengeken angkondangan ingkang kula banggaaken wabila khos dumateng sedaya para tamu undangan senajan jumlah ngatek orang keduman panggonan orang keduman selek jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman keberkahan keduman pitulungan kebasan saya tarak bakalan doya gedemi terandulit malampir romampir nyiplo teraklet gerandung orang condong panaspati ilu ilu ramadamilu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung muka pengajani tutas pengantenin jaluk diambung sedaya warga masyarakat Purwareja khususipun warga masyarakat Kalikitan RT 04 RW 012 ingkang tesih jumlah ngaduk moga-moga imane sing jejeg sing pada lega kliasa sing pada ahli ibadah sing lagi sakit ilang sakite sing lagi riang ilang riange sing lagi wudune ilang wudune sing lagi lara mata ilang ilang larane pun paringi sehat wal afiah dipun paringi khairah semangat ibadah min Allahumma amin para bapak haji bu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad amin sak derenge pun dalam cerita bab nikah ternyata hajat dinten menika adalah hajatipun Ibu Yati sak keluargi dalam rangka gugurakan nagaripun almarhum sang suami gipun meniko Bapak Sudi bin Sangkarti ternyata hukumnya wong jalanakan wasiat niku almahrumu manhurimal wasiatah wong sing lakoni wasiat niku ulih ganjaran malah ganjarane gedene luar biasa kenapa kok wasiat niku begitu penting karena ternyata tanggene kitab Majalisus Saniyah dipun jelasaken pilih kelak teng akhirat ketika kita wis manggon teng swarga ternyata kula panjenengan sedaya badhe dikumpulaken sareng-sareng kali keluargi ana ing swarga Allahumma amin sinang selepeda nurung amin terlambat bareng ngadek nangisor kelengking jebule ya nama nungsa ya Allah Bu Yati niki sing rawuh kata sangat Bu Yati padahal jenang rawuh ta mriki ya orang mesti kondangan
wis wingi. Mumpun kala wingi ana sing urung kondangan. Karena Bu Yati ngontenaken hajat niki saestu mboten ngarah sumbang, tapi ngarah barokah doane panjenengan. Dados senajan jalan jumeneng adek ora keduman panggonan, malah niki duduke praktis, bokonge nglemprak sikil aktis. Ikhlas nggih? Mboten keduman senek, Bu. Warga masyarakat Pareja wong ketemu rejeki ora tek-tek. Senajan jenar rawuh wonten mriki anu teka dhewek, ora keduman panggonan yang jagong, ora keduman snack jajang, upamane ngantuk yen mangkon delosor, saumpama panas ati ya ditanggung. Pinter banget jenengan. Dados nek jenengan boten keduman snack jajang, kula saestu ngaku ta makili panjenenganipun Ibu Yati saestu nyenaping pangapunten. Jenengan panggenan yang beten sekecong, beten ketuman pak sugatan kanti saya. Soalnya anggar Bu Yati gak bisa naik nanti pitungin murong aku seket setengah ya hajati orang bakti. Tapi lemrakan kados niki ikhlas. Beten ketuman senek ya ikhlas. Mau sih mangke sampai jam pindah. Jangan sal, ikhlas. Tuku aci. Tuku aci diwadahi gelas. Sampai perintah-perintah bayar ya orang rasa ikut campur. Kabui. Aki di mana di sini ya mas ya. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji atine. Nah, kayak kita dibagiin vokal, dibang bayar orang perintah-perintah, macam dibagiin soda, menang-menang malah melar. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Cita-cita ning pengantene. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama wa adadama fi ayyamillahi Muhammad. Oh, sallallahu alaihi.
wingi pedal buyati tindaku buke kula niku alhamdulillah kanan kiri astone si gelangan. Tapi bareng saiki nyokat kamu malah gone gelangan mung asto sebelah tho. Jenenge nembe titel gak akan modal nanggap mumpuni. Moga-moga dikati rezeki sing barokah. Paringi putra kandung putra mantu sing salih-salihah. Pemparingi urip sing ayem sing barokah. Amin Allahumma. Niki kanal grup rebanane semangat. Niki grup rebana dari mana? Saking mriki, grup rebana dari mana? Dari mriki. Ya paring nanti ayo areng arep. Ya bener. Grup rebana dari mana? Dari mriki. Lagi karena semangat monggo Mas kula sawerumin monggo iki grup rebana dari mriki. Sami-sami. Pinter gore semaur. Ora usah repot-repot tapi ditambani. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Ibu Yati nyewon izin karo pengantin. Bu Yati nganti ke ageng. Dek Septi, ngesukan ki hajat, hajat lagi bungae kowe nggone dadi payu rapi. Ibu nyelup izin, ngesuk pas lagi hari-ha, pengajane mumpuni, akarep kintu Fatihah kanggo almarhum bapakmu. Kanggo sepisan gugurna nagar almarhum bapakmu. Pengijinya apa orang? Gejelas mak. Ngobrol selawas-selawas nang Taiwan. Kenapa pengen ngangkat derajatnya wong tua? Nanti-nganti nyongka pengen bunga nabak. Pake pak. Anak wadul ini gore dititik nang Taiwan. Alhamdulillah. Orang kita sepeser rong peser. Bisa tuku sabun. Alhamdulillah pake anak wadul ini sampean. Gone dewasa nang Taiwan mulane jenengan kok titip pesen mak arep ngamak nang acara gugurane nagare almarhum bapak ya matek biayane sang gawe nang nyongko mak kawurunan bareng-bareng karo anak wadone mama kabeh wong anak nang gugurane nagare almarhum bapak mulane justru mak nyotak izin karo calon bojone nyong besok nek wis dadi bojone nyong nyong arep titik apa sale jenenge bocah lanang kok nuwun sewu nek wis ketinggalan wong tua mulane uli bagian warisan be kang warisan dhewe ngurmati sedulur-sedulur wadone ya anake bapak mama ki wadon kabeh ya ayo mak disengkuyung bareng ngesuk hajat gugurakan nagare almarhum bapak mulane kula pundhut pake niki tangkene awal dalile adalah almahrumu man khurimal wasiatah wong sing jalanaken wasiat niku itu ganjaran sing gedene luar biasa nggih maringi berkah kanggo sing almarhum taala barzah sebab kagungan wasiat ingkang sae alhamdulillah. Langsung ganti sanget niki Ibu Yati ngontenaken hajat nunggu niku kawit 3 tahun Ibu saestu niku kawit almarhum Tesi Sugeng tahun 2011 malah sak derenge. Datus almarhum niku kagungan nagar kawit sederenge Mbak Septi niki ta Taiwan. Malah gini ngucap mak ke anak nomor 3 anu gelem priatin bareng-bareng karo anak wadon po kabeh esok nek Septi payu rabi nanggap mumpuni ya mak. Bu Yati balik takon mumpuni si sapa pak. Oh ora gaul banget biyunge. Mumpuni ke bocat silik ireng sing untune mrongos. Yang kepingin anggap mumpuni acara nek Septi payu rabi ya ma ayo ngumpul-ngumpulan bareng ya ma kaya kue almarhum gandeng ngendika maka non sewu sangat para pedagang arep golek rezeki nggih monggo silakan tapi ngono sewu sangat hormati Saiful Hajat nggih Saiful Hajat mon gandeng nyiap-nyiap makan niki 3 tahun non sewu kula kepingin ngaji niki sing fokus karena niki gandeng ngaji arep gugurake nagari almarhum atas nang sewu. Dagang silakan dagang wong KPKP ucapane boleh rejeki kok dilarang ora dilarang. Silakan monggo. Tapi area yang khusus nang sewu nang pinggir lokasi pengawasan lah. Hormat kangge Saiful Hajat ya Bu nggih. Jenengan si Monet dadi arep serius kan dadi ora serius. Ana bikin tonton bareng ke itu nang sikile dagang mana. Tonton mati ke planet ya Bu ya. Ya orang kulit nutup dan tonton mati ke planet. Soalnya lagi
niki lenggah benggene lenggah lengkrakan sak wonten niki dados men sewu sanget boleh bakul dagang men sewu tapi tak area sak jawine lokasi pengawasan ngaten nggih. Mugi-mugi matur kula niki saged dipahami. Aja sengit karo kula. Kula malah justru kali Bu Yati mempersilahkan. Saat ngajar niki ajate Bu Yati sing ditaruh ya golek rezeki, sing sound system ya golek rezeki, sing dadi grup rebana ya uli salera, sing gawe panggung ya alhamdulillah melu payu. Betul. Laras. Sing ngecapres ngomong ya alhamdulillah lek bayaran. Sing dadi bakul ya silahkan dagang, tapi kami harap jangan masuk ke lokasi mriki soleh jenengan monro kedemen raine kula nggih Bu. Ombok-ombokan desek-desekan gue lalu berkasih-kasihkan carinya subhanallah sana sing booking tempat jam rolas mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tak sempat manfaat masalah barokah Allahumma amin Allahumma nah kitab majalis susania Mas Rian Mbak Septi walaupun kula panjenengan sedaya maune ora kenal tapi kok ternyata dibungkus nganggo niat sing sae ngesuk bareng-bareng dikumpulna nang swarga Allahumma amin. Cere kita pajali susania dina Jumat wayahe anak suamari gone wong tuane nang surga ge Bu. Lah dinten Sabtu wayahe tiang sepuh sing tindak maring gone anake. Dilanjut dina Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kudu walau Minggu. Dina Ahad wayahe santri soal maring gone gurune. Dina Senin gurune sing tindak maring gone santrine. Ah nyon bancan Pak operator sound system. Setelan awal mawon jangan pakai efek niki. Nggih, soalnya niki ana niku suara efek niku. Pol. Nah. Kados niki mawon. Tes wonten mawon niki malah. Pol, jangan ada echo, jangan ada efek di antara kita, apalagi efek samping. Kados niki mawon iso dikutik-kutik baik ketunyukane. Sound system is apik banget mas orang main datang ngeden is metu suaranya dewe moga-moga sound systemnya tambah laris rezeki murah berkah barokah amin Allahumma lanjut sampai jam gangsal sonten sehingga dalam kesepakatan karo pengantene selekit mau jiwit-jiwitan baik apa setin jiwit karo Mas Rian mas tamen bahasa lagi mumpuni ngaji rap suwe ya mas nah apa sih dong pengantin mak punya ngajinya sampe jam gangsal betul napa-napa mas Erti angin betul napa-napa ngelih emang yuk nyumbah dari belarang udah-udah sampe pun acara tidak ada halangan satu apa lo rumah mulane ternyata ngesuk nanggone suwarga walaupun suami istri ngapunten jasate nang dunya kumpul tapi kok tujuane beda nang akhirat mboten mungkin kumpul tapi senajan guru karo santri santri karo guru wong anu pada murid-murid ilmune Gusti Allah nang swargane ku dikumpulaken bareng Allahumma amin mulane walaupun jenengan wis pernah dukung kotak Indosiar alhamdulillah gara-gara lantaran SMS yang jenengan marang kanten kula dadi terkenal tapi kula mboten lantun sama orang nganggo dasar dewe sakniki wonten internet ngajine materine modal saking Mbah Google kula mboten urung karena kuatir ngesuk nang akhirat Mbah Google ora tanggung jawab semoga lagi panjenengan Bu Yati saged nih balik kula ngundang lewat YouTube malah ramai dadak bayar amplop dari tuku pulsa muter mumpuni jelas penyetel mumpuni betul leres senajan jenengan ngaji nih teng YouTube monggo arep ngaji karo kiai model apa biasanya kita YouTube anak betul tapi kenapa kok panjenengan raut teng mriki tatap muka kali kula Ibu Yati kok nimbali kula terus supados derek mas teng mriki karena ternyata walaupun kula boten kenal jenengan boten kenal kali kula tapi tujuannya sami ngesuk nang akhirat bisa mlebu surga bareng-bareng amin umpamane kula sing mlebu surga disit kula nyawel panjenengan
jenang sing mlebu surga disi jenang nyawel kulo dadi niki pengajian judulnya cawel-cawelan. Alhamdulillah. Tapi ternyata walaupun jenengan ngajine teng YouTube kok iso marakna jenengan bisa mlebu surga tapi teng esuk nang akhirat nang surga baik ini orangnya ndak tekan surga. Bakul pulsa langka ndak nama kota ya angel. Mulai kenapa walaupun jenengan ngaji teng YouTube panjenengan jangan sampai lalekaken karo kiai kampung aja lalekna karo kiai dusun. Senajan nul sewune namung ustad nang kampung oh ustad nang kampung aja disepelekna soalnya ustad nang kampung niku tombak utama teng masyarakat. Kalau pernah ngaji mandat tersinggung tersinggung niku sebab teng ajeng panggung niku wonten meja kangge tamu undangan tapi disekat-sekat mejane bupati dewek mejane camat dewek kapolsek daramil dewek mejane pak lurah ya ditulisi meja lurah giliran meja-mejane kiai kok didatekna setunggal meja sekiai kampung didatekna seseretetan meja mak seretet tulisane kiai lokal. Kalau tersinggung kenapa kalau sing tersinggung dume ngundang jai tingkat Asia kiai kampung diarani kiai lokal ajanya balik nakero kiai lokal sebab ternyata kita ngerti dongane wudhu merga kiai lokal ngerti turutan bisa maca Al-Quran merga kiai ngerti tuntunan sholat merga kiai yang mandat direwangi ngucap lokal tok beli temen sampean ulang ngerti dongane wudhu merga kiai bisa maca turutan merga kiai ngerti Al-Quran merga kiai bisa puasa Ramadan merga kiai ngerti tuntunan syariat merga kiai nanti amplop yang mumpuni pun lebih gede ketimbang kiai langgar cita gede-gede amplop amplop yang kulo karena Pak Kiai Saud ya gede amplop yang nyong tapi nek masalah ampue donga ajanya balik nakaro kiai kampung. Kenapa? Karena ternyata kiai kampung dongane ampuh, kiai kampung disifat ashhaduruh dongane nyambung karo Gusti Allah. Kenapa dongane kiai kampung nyambung karo Gusti Allah? Karena kiai kampung nganti sarung siji-siji linting-linting mentul-mentul kaya sebater motor. Ketika mulang rutinan, mulang selapanan, mulang pengajian nang masyarakat, orang undang YouTuber. Orang kepingin terkenal sampai-sampai orang kepingin viral asalkan warga memangkat ngaji bisa senengnya luar biasa mulanya kenang apa makin niki kalau tangan karo Pak Kiai Saud kiai santrinya kata mau komboten soalnya ponakane kulo alhamdulillah mondoknya tenggone Pak Kiai Saud nah karang jati sebelah putih mereka karang jati kidul kidul sebelah putih. Nah, setelahnya geleng ngacung, jadi nyong ngerti ibunya mereka lagi nyoting nyong kecil bapak-bapak ini nyong takon kidul, anu tepe kini pagi sahut sebelah ngendi semuanya gitu ibunya ngaji kayak kena tanggane dewek nyong takon tepe kini sebelah ngendi untung nyong ngerti bahasa isyarat. Kulo tanglet kiai santrine kata nopo mboten saleh ponane kulo kali niku mondoke tenggone pake saut alhamdulillah iki makian iki nggih dugi kok tak kene niki nang nyong arep melu munggah apa ora izin ceramah nak perlu mentalku senajan tantene Lili kayak pinter ceramah nang jeneng ceramah ya kudu nganggo ilmu ngeten sembarangan lalu lagi kalau pada ngaji tenggene pakai saut niku putra putri jenengan si dari sami ngawas titipakan tenggene pakai uponakan neng nyong ada tuh cekang jelas cabe modoknya nang gue pakai saut ke nang ikan promosi tapi bagi Anur as-salihin karang jati alhamdulillah bu guru santri niku ngesuk nang akhirat arep dikumpul nang bareng pakai saut gini mangsuli alhamdulillah nih kok konten batir ngaji nang omah nyuwun pangestune orang ngucap santri
Boten ngendikane nggih nih santrine kula kata boten. Kan ana apa guru niku paham, ngesuk nang akhirat guru karo santri dikumpul bareng-bareng teng swarga Allahumma. Amin. Jasate walaupun ora kenal, tapi tujuane sami, ngesuk nang akhirat dikumpul bareng karo Kanjeng Nabi. Tapi walaupun sami istri, jasate kumpul tapi niate beda, maka nang akhirat orang mungkin kumpul nang swarga. Bukti nyata Fir'aun karo bojone. Fir'aun iku nduwe bojo salihahnya luar biasa, namanya Siti Asiyah. Siti A? Siti A? Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah bojone Fir'aun. Bojone Fir'aun Siti Asiyah salihahnya luar biasa. Tiap dina lesane basah kanggo zikir. Tapi nduwe bojo jenenge Fir'aun. Durhaka durjana sampai maaf bajingan betengikin temen niki ngapun temen dan kasar wis bajingan beketambah tengik sampai lawasnya ngeri dadi bajingan sampai expired you know kada luar sah. Tapi Siti Asiyah niku ya Allah tiap dina lesane dikir. Dah satu ketika Siti Asiyah remane rambutnya niku lagi disisiri nang pembantu nih. Orang sengaja kasane Gusti Allah sisire tiba karena sisire terbuat dari kuningan mereka tiba teng mester murni ini mandan banter gara-gara murni seru akhirnya Siti Asiyah mandan kaget karena kaget beli ngucap subhanallah wong biasa zikir kaget anak sing diucap asmane Gusti beda kalau orang biasa zikir kesandung matu kaki pun sampai kasar. Assalamualaikum. Gara-gara Siti Asiyah bojone Fir'aun ngucap tasbih subhanallah ternyata pembantune kaget akhirnya ngelapor nang karo rajane ya ke Fir'aun. Gara-gara laporan pembantune Fir'aun murka besar istrinya sendiri yang namanya Siti Asiyah dihukum teng Fir'aun dengan cara digodok direbus teng panci. Tapi walaupun direbus teng panci tetap esane ngucap istighfar ngucap kata-kata pengampunan sing diucap asmane Gusti ke Mas Rian Mbak Septi. Sing dikepingini wong rumah tangganan kan suamine sing soleh, istrine sing solehah. Betul. Tapi jangankan kita wong awam, lagi keluarga Nabi mawon diuji. Onten keluargane Nabi suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Lut alaihi salam. Ternyata suaminya soleh, istrinya durhaka. Sing istrinya solehah, suaminya durhaka, keluargane Fir'aun, suaminya durhaka, istrinya solehah. Tapi sing dikepingine kita, suamine soleh, istrinya solehah. Contoh, kayak keluargane Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim, suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, nek jenengan diken milih antara keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun. Kalau keluargane Nabi Ibrahim, kira-kira jenengan milih keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun, napa keluargane Ibrahim? Tapi Nabi Ibrahim bojone papa. Ulang. Nabi Ibrahim bojone papa. Salah kiri orang ngerti. Nabi Ibrahim bojone papa. Pamer. Aja ngaran iki bunyi pamer astagfirullahaladzim. Iki nambe anak iki. Pengajian jamaah memfitnah bunyi iki nambe anak iki. Mumpung acarane pernikahan, niki maning pengantene pengantin anyar. Ora nang nani atur kula pamer, justru kula niki arep nyampe nang ilmu iki karo sampean. Kae iki Bu. Ki kok udah dipamer. Aki awe ngerti, nek wis diket berarti aja nganti ana terjadi tumpang lamar. Kayak gue Yusatina. Itu niki, contoh niki gambaran. Mbak Septi anu nang Taiwan.
dilamar nang Mas Rian. Mas Rian tindak maringgone daleme almarhum Pak Sudiono. Jenenge Sudiono. Oh, terus saya sekedap niki haul dan mali matur urus atas keluarga besar Ibu Yati bersama mahasiswa KKN terpadu kelompok 73 Pin Saizu Permata. Jadi kalau lari-lari KKN barang niki sing sebelah pundi? Oh, ingkang ngagem seragam Papik niki. Ya Allah ngapunten sangat kalih kemboten kula haus. Sare niki nembe dugi kula kepikiran karep nyampe mawasi ya kene kowe. Ngapunten sangat Mbak-mbak KKN, Mas-mas KKN, ya Allah adik masih kula jebule. Rasane yang tua banget ketemu itu. Niki angkatan mboten angkatan kelompok 73 Win Saizu pun pinten-pinten niki atuke KKN teng mriki. 11 hari rencana baca pinten tahu. Saling nanti barang gawe bergelem ngrewangi tepuk tangan dulu dong. Masih sama masih si KKN Win Saizu sing keprok utangi lunas kabeh. Sing ngene pantar ketara utang hake. Kamu kerajaan sing barokah. Amin Allahumma. Atur barang sangat Karang Taruna ugi sesarengan kali warga masyarakat wonten ing kene Purwareja khususipun kagem mahasiswa KKN terpadu kelompok 73 Win Saizu derekaken hajatipun Ibu Yati mugi-mugi nambah manfaat barokah hasil mako sidana ayo sing manfaat sing barokah gerak skripsi sing kepena dadi sarjana sing manfaat Allahumma. Amin. Lanjut. Oh iya, Pak almarhum Bapak Sudi. Kita niki gambar lagi. Bu Benjalan buatan salah paham. Mas Rian melamar Mbak Septi. Waktu Mbak Septi tesih teng Taiwan. Mas Rian tindak maringgone dalamnya almarhum Pak Sudi. Mas Rian ngendikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar. Pian. Wong ndi? Karang Jati. Arep ngapa sampean tekan ini? Nuwun sewu, Pak. Sepindah dalam silaturahim. Kami ngalihipun dalam kegiatan suci pating ngacak putri jerang lakoni ibadah sunahipun Kanjeng Nabi. Kami belajar ibadah sareng kali kula. Niki kaparingan iji napa mboten? Anake nyong papat. Patung kabeh. Sing wis payu loro. Sing urung payu loro. Sing dimaksud nomor pira? Sing nomor 3. Ingkang asma Septi. Oh, kowe demen karo Septi? Mboten namung demen, Mbak. Kula niki ajeng bener-bener ngajak niat ibadah sarangan kali kula, ya. Ana, Ran yang Rian. Sampean bojo karo anak wadon, tapi nyong titip pesen. Nek sampean bojo karo anak wadon, nyambut gawe apa kowe? Alhamdulillah Pak, senajan dalam tesin neng dalam gak sakit nyambut damel. Alhamdulillah menekit kelapa gak sakit dan dari kedai voucher pinter terwakas LPG kecil sampai kesambar gede besi urip kula Pak. Karena aku niat kuat dohir batin pada sesaringan urip kalian putri menjenengan. Ya. Rian, bener kowe lanang tanggung jawab. Mana? Sampean gawanan boy anak wadon jenenge Septi, tapi nyong titip pesan. Nganti 28 tahun ke bocah temua nang Taiwan. Nyong nganti 28 tahun ke si Septi ora pernah jenenge nabok, ora pernah jenenge jiwit. Ketika salah tek Elina ganti bener nganggo las asih. Biunge nguni ngrumati nung sang cepalit. Silakan gue sikil-sikil kanggo seramanya gegeratus karena banting telang setengah mati. Nek sampean temenan arep bocah karo anak wadon nyomong titip pesan. Sesuk anak wadon didikan dadi wong wadon salihah. Sampun menika kebosen karo anak wadon, aja nganti anak wadon disia-sia, apa maning nganti ditaboki. Ora usah mung dadak ditaboki, tapi balekna hari omahku kene. Senajan aku ora duwe nyong sanggup ngompani Septi rongga, ya Rian. Cangkaya ya menanam ya punya. Lah, ya jangankan Pak almarhum Pak Sudi. Kula pandhasne sebagian yang sabuk kan saking kepingine duwe anak uripe bahagia, leres Bu. Semangat
lajeng si lanang Sugiana gelem ngamplengi karo si wadon mesti wong tuane ya ora trima leres. Lagi namanya dewek wis kaya putri kok malah dikono wong lanang kamplengi, trima ora jenengan? Ora trima yo sanggup ngempani kok. Melu wong lanang kamplengi. Semek don sanggeneng yo. Ternyata selingkuh yang sebok kepingin anaknya uripe bahagia sejahtera. Seumpama neko Mas Rian, anak seruktu waktu bosen neka rombak Seti. Mbak Seti muka-muka ya bisa tetap dadi wong wadon solihah. Mas Rian menika tetap diparingi iman Islami, sing saged didik wong wadon sing solihah. Keluarga sing mawaddah warahmah sakinah Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ternyata niki seumpama nih Mbak Seti kok boten teng dalem. Tapi Mas Rian niki pun nembung, maka Pak almarhum Pak Suti ngendikan, ya nek sampean gelem nunggu anak wadon, ora ketang ke ngarah setahun rong tahun, aku tak rembukan karo keluarga. Insya Allah rawe jatuh mereka silaturahim tetampa, tapi yang diparingi waktu ke selama setahun membocah sineng Taiwan, dan tinggal muka-muka sabar nerima. Kelamaran ini pun sah nih, halo. Halo, khidbahnya niku pun sah, walaupun bocah wadon niku boten teng dalem. Tapi anak bocah lanang nembung anake wong ya ke bocah wadon niku sing diwastani khidbah. Tukar cincin, gawa seserahan, klambi sarinditan niku sekedar adat. Tapi anggere bocah lanang wis nembung kok jenenge anake wong ya ke bocah wadon, maka niku pun sah khidbahnya. Sing salah kabar teng masyarakat kan wis dume tukar cincin, nikah beurung, ijab kabul beurung, nembe tunangan lanang wadon bonceng-boncengan, paling plesiran pinggul ngetapel kaya ransel, lengket kaya permen karet, urung nikahan boncengan, gue ceklan ngisor bangkekan. Ceklan ngisor bangkekan, ceklan apa bu? Hah? Lato-lato. Dalam satu tahun Mas Rian kerso nunggu Mbak Septi, maka Mbak Septi niki ketika kok dijanjani nang bapake kudu nunggu setahun ke iyalan orane ngenteni anak wadon bali. Maka dalam waktu satu tahun Mas Rian gole nunggu, berarti Mbak Septi niki sudah dalam ikatan khidbah karo Mas Rian. Lo wis ngerti-ngerti Mbak Septi ditembung nang Mas Rian kok ana wong lanang Mas Banser umpamane. Mas Banser nimbrung melu ngelamar Mbak Septi. Ya lo laris banget Mbak Septi ya. Ya bener anaknya Randa kerjain nantai bay. Ternyata Mas Banser melu nimbrung. Mas Banser ngucake Pak Suti tak gue ngerti ya. Rian kanu bocah nambah wingi sore, bocah kencur melak minyak belak lancung berakepeng. Urung bisa nyambut gawe ke kerok Banser wah ye. Tikele tentara langit nyong ye. Angger Mbak Septi gelem bojo karo nyong jenengan nampa lamaran iku lho insyaallah Septi tepi mahar 1 miliar rupiah. Amin. Jaluk berat tur tinang nyong upamane. Lah gara-gara Mas Banser nimbrung lamar akhirnya upamane iki. Pak Suti dadi mikir, oh iya ya. Ketimbang karo Rian mending Banser bae ngarep aweh marjere 1 miliar. Sing akhirnya malah ngeboti lamaran sing kedua, malah mengiyakan lamarane Mas Banser. Maka Mas Banser sudah disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi. Kenapa bukan umatnya Kanjeng Nabi? Karena telah menggagalkan pernikahannya orang lain. Napa dasare dawuh Kanjeng Nabi tenggene hadis an-nikahu sunnati wa marhiba an sunnati wa laisa minni. Pernikahan adalah peraturanku. Barang siapa yang tidak menyukai peraturanku, maka dia bukan termasuk golongan umatku. Saking hadis niki sing disebut dudu umate Kanjeng Nabi niku ora sing ora gelem nikah tok. Cuma seniki laki mau orang gelem nikah bu, gara-gara ngonek kerja nyambut gawe kepenak, apa-apa bisa tuku dewek, akhirnya nyaman dengan statusnya sendiri, akhirnya malah terjadi anak penyakit LGBT, lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Ke penyakit KBB, anak penyakit namanya lesbian, wong wadon demenan karo wong wadon.
anak penyakit namanya gay, wong lanang demenang karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Loh, itu bukan penyakit baru. Dari zamannya Nabi Luth alaihissalam, umatnya Nabi Luth wong lanang demenang karo wong lanang. Apa azabnya umatnya Nabi Luth nambah azab saking arsane pangeran geniku dihukum nangge batu kerikil panas yang jatuh langsung dari neraka. Na'udzubillahi min. Nah, jaman seniki jaman ini cerdas. Azabe wong sing pada penyuka sesama jenis napa? Ternyata azabnya adalah derajate mereka lali asor ketimbang hewan. Hewan lan bisa betakna di lanang di wadon, contohnya pitik. Ya orang ceritane pitik jago demen karo pitik jago. Nang dinti jago ketemu jago kan malah tarung, betul? Membuktikan kejantanannya, leres. Lah gara 2024 kok jago demen karo jago, ya entuk larang regane. Soale betinane bingung sapa sing arep ndogi. Wong anu jantan jagone demen karo jago, na'udzubillahi min. Maka hari ini Mas Rian kali Mbak Septi adalah salah satu bentuk tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Umpama Mbak Septi esinang Taiwan kau wis dilamar nang Mas Rian, maka minimal keluargane Pak Sudin niku kan maringi pirsa karo RT supaya napa mengetahui bahwa anak matune nomor 3 niki sudah dalam ikatan dikhitbah. Maka jangankan saya seorang public figure, anak gadis kita ketika wis ana sing nembung jenengan apa lamaran, minimal tangga teparo kudu dadi saksi supaya napa tidak terjadi tumpang lamar. Jangankan nanti tumpang lamar, kayak contohnya tadi nih, anake Kang Sarwono wis dilamar nang Banser. Bansernya ternyata wis gari nikae kanti nunggu waktu lagi plesir dolan nanggone daleme sekitare pengantin wadon. Tuku rokok mari warung ya Pak, le warung ucap apa temenan ser sampe arep kuliah anake Sarwono ge. Anake Sarwono ge anu mantan pemandu lagu nang karaokean wis digawarin dindi ora Sarwono be jeblos ora gelem salat jamaah mau salat Jumat diarang arang salat Jumat diarang arang mau seminggu sepisan gara-gara bakule warung ucap kaya gue sing akhire ternyata Mas Banser jadi mikir dua kali. Iya ya anggar uli anake Sarwono jebulan mata pemandu lagu sing mau narap menerima apa adanya bisa didik wadon sing solika gara-gara bakul warung ucap seperti itu akhirnya menggagalkan pernikahan Bansere murung akan gone lamaran maka diwasti nikwe sing bakul warung adalah bukan umatnya Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena menggagalkan pernikahannya orang lain. Kowe bu, mulai kenang apa kudu disiarna nyoka iki ku nyudu lagi pamer jenengan apa sih kayak ku ngerasa ninyo kita ninyo orang ngerti apa salam ala Nabi Muhammad bergawe salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah Nabil Hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi aghalil madariyah Allah salam salam salam
Muhammad. Bareng disawer mun ini tambah banter nggih punggi. Mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Amin. Lanjut. Terus. Jadi ini kan cerita keluarganya sing dikepini Mbak Septi ya, suaminya soleh, istrinya soleh kah, contohnya Nabi Ibrahim bojone ngarep-ngarep ngerti dong kira-kira nyong pamer itu ketanggarin jenengan Bu Yati ya. Wah. Soalnya kalau niki jelasaken niki kalau jelasaken gue ngilmu ya Bu, mudah-mudahan Gusti Allah sing maringi paham Allahumma. Mboten kadang ilmu tapi kan awake ngerti moga-moga dadi berkah kabeh. Saya nun saya usaha pek boten diterangaken kados niki. Maaf ngapunten sangat Bu ya Allah. Cerita nang YouTube warna-warna banget. Mulane nyung jujur pe mandang sengit karo YouTuber. Sengite niku karo YouTuber-YouTuber liar kayak ora diundang kayak kowe. Ora diundang tapi gole gawe judul jan. Kalau sing nun sewu nek kulo singalaki tapi kulo tersinggung dengan nusewu sangat YouTuber gone gawe judul. Lah makene iki lagi jelasaken pilih ngilmu nene iki bahwa bocah watu nek wis dihibah mbok wong tane jawab iya apa ora jenenge dihibah berarti saiki dilamar. Lah kok ternyata numpang lamar sing numpang ini ku diwasani bukan umatnya Kanjeng. Lah kok YouTuber gone gawe judul kaya iki lamaran yang mumpuni terjadi tumpang lamar ke gue nyonya malah merina banget Bu ya Allah jujur ngaplos sengit banget jadi karena YouTuber gue mau sengitnya nopo gawe judul kepingin ditonton akhirnya sampai mengorbankan nama orang lain ngaten ini nanti gue buatan respect kali YouTuber kayak contoh non saya sangat lo niki sabar keliwat sabar pun jajal, setiap pengajian YouTuber atau undang wis nyoting raine kulo. Sing di syuting raine kulo lho, Bu. Kulo sampai-sampai wingi asli ne non saya sangat. Ketika lagi lamaran mboten badhe maringi pirsa teng sinten-sinten apa maring masyarakat umum. Namun tonggo tepali kali sederek mawon. Menurut saya sangat dilalah mawon wonten tamu, tamu nene iki non saya mboten keundang teng kulo tapi rawuh nyoting digawe nang story. Lho keluargane kula sedanten ajeng ndamel nang story pun nggih izin kali kula raine-raine kula. Iku sedulure kula aku, adi-adi kandunge kula sampai ngucap aku arep pasang gambar ge wis kuliah apa urung. Niku adine kula sekelas adi kandung saya. Arep pasang gambare kula men niku izin kali kula. Lho kok YouTuber niki asal nyatut story ning wong kemudian langsung digambar teng kene YouTube ngaten niku. Sehingga gak ngapar-ngapar akar warna-warna banget sing-sing pangsur lah, sing inilah, sing itulah sing akhirnya kalau mau naik badai silent tapi karena YouTuber niku ngapar-ngapar akar sing warna-warna banget berarti tetap sampai nak kalau sampean katus niku Bu ini warna pamer orang ya moga-moga dati ngilmu ya Bu ya ngaten ya lanjut terus Nabi Ibrahim bojone ini tenang saja Mbak Septi. Nabi Ibrahim bojone papat niku bukan tanpa sebab karena perintah saking ngarsane Gusti Allah. Kanjeng Nabi karone malah lebih dari 9. Bukti nyata Kanjeng Nabi anggene pun nikahi bukan karena perintah saking ngarsane Gusti Allah, istri yang nomor 11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niku adalah putri seorang raja Somalia ireng guys. Neng goyong nyek banget kok ya. Kadalem wong wadon kene pancen glowing-glowing skin keran kabeh. Tapi anggar kurung ireng aja ngece sampai anu raja Somalia ndek putri namanya Siti Sauda dinikah nang Kanjeng Nabi kulite ireng dinikah nang Kanjeng Nabi. Dan ternyata status saya putri nih Raja Somalia Siti Saudah niku status saya randa tua alias wis murag. Apa? Murag. Baca zaman sedikit masa ngerti yang murag. Murag niku cara tanduran wis ora woh maning. Gara-gara woe wis akeh dadi mung gari grantingane tok. Grantingan-grantingane sing metu lah murah ke jeblas ora gelem maning alias monopos. Ra
anda tua tapi menopos. Kenapa dinikah teng Kanjeng Nabi? Karena perintah saking ngarsane Gusti Allah bahwa ternyata Kanjeng Nabi menikahi seorang putri Raja Samaria bukan karena nafsu tapi karena syiar, karena ngangkat derajate menungso sing klite ireng tapi iman karo Gusti Allah. Nabi Ibrahim bojone papat, bojo pertama namanya Siti Saroh dari suku Babilonia. Nabi Ibrahim menikahi Siti Saroh ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Dan ternyata Siti Saroh niki wong wadon ayune luar biasa. Gedhe dhuwur, lencir kuning, irunge bangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, labene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpune. Mesorak-sorak ora terima banget sampean kok. Saking cantiknya Siti Saroh terkenal suku Babilonia niku memproduksi tukule wong wadon ayu banget perawan-perawan suku Babilonia. Saking cantiknya niku bola matane sampai biru. Pada karo wadon raja kelompok, kene kan matane bola matane ijo nek weruh dhuwit. Karena biru kene ijo kan berarti tipis, Bu. Tapi ternyata Bu ya Allah, nanti puluhan tahun Siti Saroh dinikah nang Nabi Ibrahim. Siti Saroh ora meteng-meteng. Padha hamil-hamil. Akhire tangga tepara padha ngrasani. Jebule wong rasan-rasan wong gosip wong ngomong nyelok utak kowe. Ramu jaman siki jaman Nabi pian wong ngomong nyelok utak. Wis taunan dadi prawan ra bojo-bojo. Kaya sing ngomong kowe sing ngomong. Sing maskeran ke sing nanggon saka kiki. Kaya sing ngomong dari perawan tua. Boleh ikut tahun perawan tua? Ora masalah. Sing penting suge. Puas, puas. Barang wis bocah payu rapi, sing dirasani maning. Jarene sarjana boleh nang kue cai su bareng bocole tukang deres. Sepayu rapi pasti dirasani. Bareng sepayu rapi si diomong mani. Ulang tahun bocor meteng-meteng. Tetap dengar ke si lanangan ora urip. Wis tahunan ikhtiar usaha, ikhtiar doa, ikhtiar badan. Bareng wis meteng de anak. Aki babaran tilik pung bayi lahir sing ngrasani maning tanggane iya padane lambene ora mirip bapak malah lebih mirip Kang Sarwono sing dirasani maning ya Allah ora mungkin ora siki jenenge ora sarasan sak pira-pira tapi kan Siti Saroh kuat imane walaupun dirasani jare mateng-mateng sing jare mandul lah jare sing ana ora urip lah tapi Siti Saroh ngentikan Pak. Mungkin Allah dari yang resakakan kita punya anak dari rahim saya, maka saya persilahkan kepada jenengan Pak, silakan bojo maning. Kuwi Bu. Zaman saya iki langka. Langka niku teng mriki artine napa? Ah niki lah berkah wong Banjarnegara, Banyumas, Cilacap niki kasidenan Banyumas, kita niku dipun anugerahi bahasa ngapak. Apa niku bahasa kami? Langka niku artine anak tapi jumlahe ora akeh. Leres nggih? Nek teng gene Brebes, daerah Tegal langka niku artine ora nanas sama sekali. Tapi nek nang Cilacap daerah Banyumas, Banjarnegara, Purbalingga langka niku artine anak tapi jumlahe ora akeh. Nah ini kamu bisa bahasa Indonesia kan dikawai contoh kalimat harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada tapi jumlahnya orang akeh. Kenapa kok ngambil bahasa seperti itu? Niki saking kitab Adhkaru Nawawi. Bahwa dalam kitab Adhkaru Nawawi jenengan kok nang dompet duitmu garis seketewu netil. Biasane belanja entek seketewu tapi karena nang dompet mengkari seketewu maka sing seketewu jago belanja kape sing go belanja patang kulewu dilewi lah sepulewu go tunggon dompet niki sing diwastani langka anak sih tapi kan rakeh maksudnya apa? Golek sedina ajak entek sedina bukan berarti kita mengkhawatirkan rezeki esok tapi namanya waspada orang kita sepulewu go anak butuh data kan bisa digunakan nah, cacala gerentek perentek. Nah ini cara jaman mien, bumbu dapur, kok ngerti entek perentek, ngerti lho. Ngerti nggak bu? Nah ini, cara
sering marung tuku Lombok. Nang omah Lomboke wis langka, berarti Lomboke nang omah ana. Cuma jumlahnya ora akeh. Contoh, jenengan biasa masak. Niki kenanggo, kenanggo napa nang sewene ilmu tapi senajan ketoni sepele, tapi jebule niki mundut caking kita. Biasane masak Lomboke 5. Tapi kok ternyata nang dapur Lomboke mung kali 5. Maka singgo masak namung papa, diwelewi lah Lombok siji nang omah. Dalam rangka nopo go nyambung berkah sing esuk. Go nyambung rezeki sing esuk, bukan khawatir tapi waspada. Ora ketok Lombokmu kari siji, tapi karena anak butuh dadak, siji anak kan bisa dimanfaat. Nah, leres. Ngaten. Ya Allah, Ibu yang cinta ngedek merinding padahal ku cinta Lombok. Kalau merinding jebule ternyata wong miyem omong sa omong pangandikane jebule niku mundut saking kita Bu. Alhamdulillah. Ternyata jaman seniki ya nang wong wadon bojo ternyata malah perintah karo bojone kon bojo maning tapi langka. Kejadian adik kelas kula namanya Neng Mas saking Indosiar, ternyata dheweke niku lulusan saking Jawa Timur, saking Gontor, ternyata putri seorang kiai saking Karawang, Jawa Barat. Nikah gasik 19 tahun, kalau aksi Indonesia 2014, mungkin 2015. Ternyata nikah gasik dengan seorang kiai muda, aslinya Ciamis, pengusaha, ya tokoh ulama, dan dia punya pondok pesantren. Setelah nikah, alhamdulillah, kelarginya demayung tentrem, malah putrane kali. Tapi setelah putrane kali kok, tiba-tiba Neng Mas bilang begini sama suaminya, Pak, jenengan dina-dina ngurus usaha karo ngurus pesantren. Lah nyong lagi seneng banget pulang santri kinang pondoke sampean. Nyong kuatir pak, nyong ya karo ngurmati bocah. Waktu jenengan ora kerope ya, ayo pak tekan termaring Jawa Timur. Nyong dekansa sekamar pun nang pondok, silahkan pak jenengan tak izin nang anak bojo maning karo kancaku. Kiku pengana ora sak damai sing dhisik. Kemangir barang men dilakoni. Nyong kan terus cetar maring biyungku. Yung, cara kene ngundang ibune napa? Yung. Sami. Nyong ngomong karo biyungku, "Yung, biyunge pun ngertos critane Neng Mas napa dereng." Nyong ngomong kae iku nyong langsung setak nang biyungku. Aja seru-seru kok karo orang anu. Emane kru bapake nang apa kala bocah bade ora pengertian. Bapake jodoh bae ngimpi. Ngimpi napa, Mak? Aku ngimpi bapakku mau dina mau wadon. Nyemi lu kaget. Sama, Mak? Yang pura ngerti ono jero ngimpi. Mare nyong tak tidur rasane kepengin apluk bapakku. Tak sahuri nang nyong. Lah, kan cuma ngimpi mah ora kenyataan. Oh, kok bocah maning mereka ngerti. Seracang ngimpi nyong perlu bapakku bocah dina mau wadon. Akhirnya rasane ketip ledung. Nah, tidak rasane ketip silet-silet. Lah bareng bapake nyong isep dikakne wedang kopi nang biyungku. Oh, biyungku tak pun kekira mamaku, Pak. Kayak mambagi mau wadon capek. Nah, mana kalau bingungan. Pernah emang bengin mah kira mangkat selapanan ku ya. Anak kebresi mak nyong mbak pergi kipi. Jenengan mau cedak mau wadon di mau wadon siapa? Yang bu. Kok sing ngimpi tak konek nyong. Niku kelas biyunge kula, Bu. Nembe ngimpi jek, jarene atine kaya disuwek-suwek, atine kaya dibleduk. Lah apa meneh ora temenan. Ora perang dunia ketiga. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam karone lewi kang papat karena memang Nabi Ibrahim alaihissalam dipun perintah saking ngarsane Gusti Allah. Mas Rian sampe ndadak mikir kaya kuwi, Mas Rian. Bojo siji berantai kentek. Apa meneh ambil bokitel banget ya. Mbak Seti alhamdulillah makmur. Gelem prihatin. Jenengan wong wadon kok gelem prihatin. Ya Allah, berarti jenengan ki wong lanang bener-bener seorang wong lanang sing beruntung. Maka kula namung titip pesen Mas Rian, Mbak Seti, jeneng rumah tangga nang nikah niku nikmat. Dean. Anu ora nyici di KBP dilamar nyong. Tapi Mas Rian Mbak Seti, nikah niku 10% nikmat, yang 90% enak banget.
Inyong diceritani karo Mbak Seti. Ringi pas lagi malam rebo, lagi malam pertama iya Allah jering Mbak Seti ke deg-degan pating lanyas nanti pating kerbut barang. Orang pating kerbut ke priwe lah. Senajan halal menurut agama dan pemerintah, licik-licik mlebu kamar nang lanang ora tau une. Lah mlebu kamar, lah akhire Mbak Septi niki rasane deg-degan pating kranyes, mati wetenge ben mules. Kepengin ngentut ta rek dikimpul-kimpul. Jenenge itu dikimpul-kimpul ora kena dicakong rumi, lah dikimpul malah muni dama. Mas Rian jawab, manis deh. Pengantin anyar jeblek untuk mambune nanas. Itu kalau pengantin lawas, pengantin bodol. Apa mana yang bodolan pengantin? Anjero kamar Mbak Putih kepentuti. Bakal kujat, parangan batang apa? Yang muka lewat buri kono lewat pedangan. Anak ibu-ibu melayu banter jebule karo kakine. Lama melu berkulo, lagi lalu Mbak Putri kesandung waktu. Barang kesandung lo kakine ngomak pane. Orang yang ngutang nyin ngeri tadi pengantin anyar. Pengantin ini Mbak Septi kesandung karpet. Mas, Mas Rian sing syok, aduh deh, sing sakit pun dine. Oh, sing sakit jempolnya sing tulis-tulis bokongnya. Nanti ngecas-ngecas ya lah. Nanti laporis ngecas di sini ya. Salam ala Nabi Muhammad. Boyati sing seneng mboten napa-napa. Bukan berarti kita niki acara haul. Asline kados niki, Bu. Kenapa kok kula ngene ngaji ya? Ya sedih, ya seneng. Karena asline haul niku adalah tangga teparo dulur dikumpulan nang omah maca surat Yasin. Wis kaya ketok acara haul. Lan kudu seneng. Kudu seneng. Kudu seneng. Mulane sampai para salafus soleh nek badhe sedo niku biasane pun maringi ketenger kali santri nih. Salah satu salafus soleh ngendikan karo santri nih, "Ge, cah, ngesuk nek kiaimu ke wis dipundhut nang ngarsane Gusti Allah. Kae anak beras nang longan. Ke beras nang longan gua agar ngesuk sing padha maca Yasin nang omah. Ke anak duit khusus lu meragati kabeh tuku bumbon dapur." Sampai kados niku. Terus sampai salafus soleh ngendika nek nyawis orang nana aja pada nangis. Terus khusus nek aku nggone mangkat diantar katilawasan Quran sampai ngaji ilmu sing temenanan go nambahi berkah jaya inyong nang alam barza. Terus niku kan yang aku ngomong sangat jujur kula nggih mrebes nyili tapi ora tek terus nang ngore nangis gara-gara kula teng Raja Klampung niki mandang kathah cerita. Kados kalau semanten pernah kalau mangkat ngaji dari itu ginggol jamai pada kondur nyobotin apa nyora payu kondur. Nah jebule ternyata sing kagungan haja ingkang nembe mantun sembuh mah ibu ingkang sedo meninggal dunia niku sempat rame. Lah niku masih mandan menurut non sewu sangat esih mandan sakit kula kontrol. Lah wingi kejadian kuyati malah laku parah. Teng desa namanya anu ngajine sampai jam 5 sore kan. Ya tak kontok yang genah nang karo sampean. Soleke nyung wis lebu serius iki. Apa nang gralisane wis yang kiru iki. Serius banget iki. Kuyati kejadian teng desa namanya Lemah Dhuwur, kecamatane Kewarasan kabupatene Kebumen. Bunyai ngundang kula nimbali mumpuni nunggu sampai 4 tahun. Lebih dahulu malah ketimbang almarhum Pak Sudi. 4 tahun. Kali terang ewu walulas, lo ditunggu kangge acara pengajian khatmil Quran santri ini punya itu langgar. Nah ternyata sampai hari H, punya ini ku mengatur khatmil Quran ini pokoknya bengi. Pengajian ini mumpuni isu kaca di barang, nah ben mumpuni gue ngaji suwe. Nah ternyata dalu khatmil Quran sampai beten sare. Istirahat ini ku jam setunggal dalu, namun seliopan sare, terus masak kelanganane kulo. Kulo kelanganane ini ku jangan gandul, ditumis mandang klengi sana lengane campur kecombrang apa mereka napa teh nih yolo kepencet manik rasanya ya
Nah, ternyata Bu Nyai sampai jaluk gandul tanggeri tanggane, lajeng ngerajangi gandul persis kados disriping niko, tapi terus diraja kaya mie niko khusus nggih kula. Lah ternyata nganti tekan isuk lebar salat duha yang bakal lungguh tanggene lokasi transit nunggu kula. Setengah 10 pagi kula duki tanggene daleme Bu Nyai. Bu Nyai medal saking lokasi transit jan ketemunya kaya ketemu pacar. Pacar sumringah seneng luar biasa, kula nggih sumrep pasuran wajah sing begitu luar biasa. Ternyata bareng ketemu kali kula nembe weruh raine kula langsung pingsan bokku. Bareng pingsan dipoto teng bidan. Waktu niku teng bidan kali panitia dilepetaken teng kene dalu langkung tim dedemi nang bidan. Tenang mawon mumpuni niki namung pingsan kanau dalu boten sare. Mangke direksi uman lenggah mari teng ajeng bu bidan ngantekan begitu kula ayem. Lah bareng 7 menit kula nulis nama-nama Pak Camat, Kapolsek, Kiai-kiai tokoh mriku. Dereng teng 7 menit malah bu bidan terus ngantekan kali kula nanti akan ternyata Bu Nyai sudah dalam keadaan sedo. Tentu satu kesan tu ni, kalau tuki cakap yang bagai tindak, apa aku lap yati? Cetak lo merinding ni. Lo kok ada ni shock berat? Lo pating gelombore luar biasa tang lokasi pengajian. Kalau akhirnya badan percaya, lo langsung teng dalamnya teng kamar Bu Nyai. Bu Nyai ternyata sampun lagi sarean, lo cepung supirnya pun adem sangat. Kalau cepeng mali, astoli pun adem sangat. Tapi teng irung ini memang tesi rodo anget. Barang kalau cek teng denyut nadi memang pun buatan-buatan denyut nadi ini wali. Bu Bidan juga sudah memastikan beliau sudah dalam keadaan sedo. Akhirnya wah kuasana nih mau tangis-tangis aja. Kami teng kamar nih. Lo matur kali Pak Yai garwane punya ini. Pak Yai, aku pun sangat. Lo buatan sakit terus akan tugas saya kulo. Lo buatan sakit sama tempangkung. Kula kadane shock sangat senajan punya isane sedherek kula nggone sedo niku pas lagi nyambut kula sedone teng arepe kula lho mboten kuat menawi kula jamah napa wong suane Pak Kyai jan Pak Kyai niku mboten ngrebelaken lho sama sekali ku apa nunggu wong lanang tapi kula pikir akeh mboten ngrebelaken lho karena beliau ngilmune pun jero saking jerone teng kitab Adkarun Nawawi dijelasaken bilih nek tiyang ditinggal sedo kok nangis nganti gak sadarkan diri sampai nun saya menariki kancing baju mulai teriak-teriak sampai enggak sadarkan diri niku disebut kufur. Kufur dibagi dua, kufur niku melalaikan nikmatnya Allah termasuk ditinggal sedo kok nangis sampai enggak sadarkan diri niku namanya kufur melalaikan nikmat Gusti. Tapi jenabi pernah ditinggal sedo teng putrane Said Ibrahim nangis kerek belakan elung kenangan kali Saidina Abu Bakar ditegur jadi nek ditinggal sedo aja nangis jenabi loh mungkin menungsa nyongke ditinggal lan anake nyong bola bali lan anake kula sedo terus kula niki nangis karena nyong umume menungsa dadi aku de sifat basyariah ketika sedih nyong tetap ngrepela elu dados boleh nangis karena memang sedih niku menungsa ditinggal sedo nang keluarga nang wong sing paling ditresnani kok. Tapi yang tidak boleh adalah nangis sampai gak sadarkan diri mau ditarik di kancing baju teriak-teriak bengok-bengok ya kufur malaikat nikmat Allah. Itulah kenapa wong NU naik anak ditinggal sedo anak kenduri malam pertama acara mereka apa nggih kenduri malam pertama nyarutang tanah surtanah terus surtanah ya lan cerita tak merinding kula. Kenapa ontang tasyakuran acara tasyakuran selamatan kenduri surtanah karena Imam Al-Ghazali ngendika akan seenak-enaknya malam adalah malam pertama tapi sesusah-susahnya malam ya malam pertama kerulang-kerulang seenak-enaknya malam ke malam pertama nih pengantin tapi sesusah-susahnya malam adalah malam pertama nih mayit nang kuburan susah luar biasa mulanya ketika kulang jenang setoy anak surtana anak nalung dina mitung dina leres ke mata kulu nyatusnya wong ngati acara hol niku dudu acara nih wong anu Yahudi dudu acara nih wong Buddha dudu acara nih wong Hindu kita niki punya dasar ngantikan nih Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ternyata acara surtana adalah acara dimana kita maca Al-Quran kirim doa ke rosyalah kubur sebab tengah lagu bermalam pertama lagi susah-susah ya
Mulane gue nangis-nangisan, diganti move onnya pakai maca Al-Quran, kirim dona kaos ning kuburan. Tapi ngapa belum sewu? Ternyata jaman seniki salah kaprah. Dume anak jamaah Yasin, sing maca Yasin grup Yasin, kok malah anak orang maca Yasin. Besar orang mau salah, luput baru teh. Kenapa luput baru teh? Ila ma tabnu adama in qata amaluhu illa min salatin sadaqatin jariyatin awal ilmin yutafa'u bi awalatin salihin yad'ulah. Nek tiang pun sedo niku putus kabeh amale. Mulane anggone kitab musuriyah nang alam kubur jenazah mayit tiap dina donga. Dongane mayit nang kuburan Allahumma ij'al ahli min ahli ibadah. Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunan kula min ahli ibadah dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Jaluke dikirim donga. Lha sing maca donga malah wong Yasinan. Seniki kan nonton grup Yasin nggih, Bu? Nggih. Grup tahlil nonton mriki? Nggih. Muslimatan nonton? Hatayatan nonton? Aja dume bisa mbayari, bisa wewedan karo grup Yasin, sing maca Yasin malah grup Yasinan, malah ahli waris anak keturune sibuk gawe story nang WhatsApp. Lagi Yasinan nih, guys. Sing kudune awaladin sholihin ya daulah. Dongane anak soleh-solehkah, tapi kan anak randunga sing maca grup Yasin ya tadi au jamaah Yasin solehin ya daulah, au ustadin solehin ya daulah. Krimis napa, Bu? Oke, berarti ini ku alarm, tandanya ku serampungan gitu. Jangan baru orang buka. Sing asta payung payungnya diagam, anggap. Sing asta payung payungnya diagam. Sing ini mboten sakit mencari ku lo, mboten masalah. Sing penting caranya jelas, ngerti gak, Ibu? Sing penting nyiup, kok gak nyiup tahun ini? Matus tuh lokasi sing sakecong, ya? Soalnya ini ngajini mas Tato tuh ngukur kemampuan. Kira nih jenengan kagum riwayat penyakit, aku sih sama kagum riwayat penyakit, jangan memaksakan kehendak. Kira nih cuma ngatur pun saya pun capek dan matu sudah kasih sisa kecap. Ngerti nggih Bu? Ana pengantikan mana arafan nafsih arafan robih. Wong iso mocok karo kemampuan diri sendiri, berarti iso mocok apa sih dadi kekarepane Gusti Ilahi Robi. Monggo. Kang Asta payung-payungnya diagem, sinambi mocok salah waca sarengan, kangge amber kai pinang ati sarengit, anggini puni cap kobul, tenggene bulan rojak meniko, mudah-mudahan anambahi manfaat berkah masalahkah, dan tersakit keluar kingkang ahdul jan, amin Allahumma, amin Allahumma, Allahumma barik lana fi rajabah.
Nabi Muhammad. Krimi serat diagen apa? Amboten. Yang boten lho jenengan kene kudanan ora kok. Kepala-kepala tanggane Bu Yati kayak gini model ya Allah. Mari kita sabar ya Bu Yati. Nah saya wis sangat mau pas lagi jawah kali jam setengah kali walau melakukan tenjing jawah ya Bu. Tanggane Bu Yati pada ngerasa nih ya Allah ngaji nanggone randa Bu Yati malah udah baik ketengar ke randa orang balana sempak maring payun. Yorana hubungannya sempaknya randa. Sawate randa karo udan kape udan ora udan kersane Gusti. Apa nanti kaken mana zanna minas sama ima ammu barokan Gusti Allah sengaja nurunaken banyutan saka langit mubarokan gawa barok. Barok. Ngucap katok pepelit jenengan. Iki ngomong sangat jeng nanti jam 5 sore. Iki jam pinten iki? Jam pinten? Sama kali ini matanya nyerah picek ya Bu. Takut ini bener-bener nyerah dadok banget menyong bimamu gak jam loro. Salam ke lo jam loro kulo. Dan ini jam setengah papat. Setengah papat. Lanjut Baten. Lanjut. Terus Baten. Oke. Kalo tak merampung akan seketik makin ini. Pas kulo matur kulo boten sakit pinggah teng panggung. Pakai ngendikan, mumpuni nyontek ngomong ki mumpung ngarepe jenazah istriku. Alah, tambah gereng terus kula pula kula cerita men merinti niki merga kipas angin dan jan pakai ngendikan ngeten. Nyontek ngomong mumpung ngarepe almarhumah jenazah bojoku. Tak pengen ngerti si jaring kowe. Bojoku ngenteni kowe 4 tahun. Ngenteni sampai 4 tahun mumpuni istak panging nanyo apa rana kiai liane mak dodak udah mumpuni temen nunggulnya kesuwen ngantrine kakeyan mak kiai liane kencang ya pada kalau mumpuni kok materi ini malah ya lo yang pake kiai liane ketimbang mumpuni mumpuni cilik bocah sih ini sore orang usah ngawin datang ngetanya patang tau udah ngilih nih baik nopo jawab almarhum mbak mumpuni jawab almarhum mak kayaknya pake nyong santri ini mau nepitu. Saya kena musrah tambah dadi 27 mbak sabar sing tak tonton ke abun sore mesti pengajari mumpuni mumpuni pancara kenal kero nyong nyong ya kenal kero mumpuni mbak tapi saking tersenane nyong nyong is pancen dadi nadarlan pasyati nyong pokoknya ngesuk hot mil Quran santriku nyong kudu ngundang mumpuni jadi aku jadi lakoni lah bareng sampean wis teka kok malah sing dintenteni 4 tahun malah ngarepe sing dintenteni malah gari tindake urung pelaksanaan gue nih rumah sampai salah langsung nampu salah nih kene. Maka mumpung jenazah itu turun di kubur, munggah mari panggung. Sama sampean gue gerakan nagari bojo pola nyobong nih nangis nampu orang gelembor bu. Orang gelembor ke prima dong. Anak putra putri lagi nang pondok langsung diteleponi kon pada kondur. Dijemput saking mesantren mempada nyakseni ibu nenek ku pada di makam-makam. Akhirnya kau tetap ceramah, Pak Camat, Pak Polsek, Pak Lurah, memberiku tangis-tangisan kabila busan anak-anak yang jamaah. Akhirnya kau ceramah niku namun buat 1/2 jam. Rata-rata ceramah niku paling sekedap 1 jam setengah, kalau 1/2 jam. Rata-rata ceramah ya 2 jam. Tapi udah lagi namun 1/2 jam pulang, dan kuat pulang gue ceramah. Sini nangis, Mon. ngomong nangis akhirnya ketimbang dados fitnah dan malah dados akan mekerwe kanggo si jenazah akhirnya kalau matur kalau nangis 1/2 jam lah panitia wis nyamakan bisa roh amplop lah kalau matur ini amplop saking panitia kalau tampi tapi kalau wangsulakan malih kalau paringakan kanggo musolani punyai peninggalannya almarhumah monggo niki bisa roh kula dimanfaatakan kanggo santri-santri peninggalannya punyai kesana istiqomah tanggine musola belum matur ngantin tapi ke Bu Yati aja di pikiran amplopnya direk nanyong aja Bu Yati saya temenan Bu Yati kalau kepinginannya nggih non saya unai sangat itu yang pertama dan yang terakhir oh datang kerajak lapok sing ibune saya belajar saya dongon kula ya rasane atine ora karo-karan banget wong jenazahe sampe kula jenazahe padhe dipethok kula ki ceramah di sekitar iku teng Rajak Lampung desa nang ora dikesuwen. Ah kecitran.
dan kecitra niku. Kula ngrati wis keroto-roto banget ceramah nang ngarsane jenazah. Lah niki ceramah kok nang ngarepe tiyang ingkang nyambut kula wis ngenteni suwe jeneng bae kula duki langsung los. Akhirnya kula sono dalem ya Allah. Moga-moga ini yang pertama dan yang terakhir. Tapi memang sedo nang lokasi majelis taklim esuk tenggone akhirat dijanjikakan tenggene Al-Qur'an Nawawi, ba ternyata kula jenasto ya sing sedo mangkate kemari pengajian golek ilmu dugeni wong alim, maka sesuk teng akhirat dikumpulaken kali para nabi dengan satu sekat sareng-sareng teng swarga. Ya Allah. Emang sedene sedo syahid Ibu. Tapi kadane kula niki sing ora karo-karo lha wingi kejadian maning nang Desa Wiru Kecamatan Kutuarjo Kabupaten Projo. Ibu-ibu niku maksa ngaji niku saking kepen weruh kula nganti nyrumpel-nyrumpel ngaji nang arep dhewek bareng muni panggonan nang backdrop langsung lho sing tetep arep panggung. Kula niku jujur meneh pengajian kata banget tiyang utawi non sawisangan kata sing jumeneng kula mangga trauma lanjen. Sehingga kula matur kali panitia pokoke tanggap pengajian sinten kemohon lebih dari 500-700 orang harus minimal ada tim kesehatan ambulans dari tim puskesmas. Ini bukan kita nyosewu ngarep-arep barang sing elek, tapi waspada menjaga keselamatan jiwa adalah kewajiban setiap masing-masing insan. Maka alhamdulillah pokok matur kali Bu Yati. Bu Yati, putri-putri jenengan solihah kabeh. Kemati kabeh kali jenengan. Apa oleh jimatnya mengkari siji ya ke biome. Insya Allah Bu Yati, wasilah saking kematian yang putri yang jenengan, anda dosakan berkah di sukeng yang jenengan, dan insya Allah anda dosakan nambah jariah kalau almarhum Pak Sudik. Loh, berkah kesenik kali pengantin putri, ini ku panjangin pun Mbak Septi. Alhamdulillah, hari ini Mas Rian sebagai putra mantune Ibu Yati, derek-derek melaksanakan, jalanakan wasiat saking almarhum. Alhamdulillah sak keluarga nih Mas Rian, alhamdulillah direk bantu Ibu Yati sak keluarga, sak putra maya sedanten boten namun sekedar besan, tapi jangan diharap-harap sakit terus keluarga nih pun Ibu Yati sarang-sarang saling menguatkan tegine iman. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat keluarga Ibu Yati, keluarga besan, dan begitu luar biasa. Maka alhamdulillah niki sampun jam setengah sekawan lewat nggih Bu nggih. Salah sampun cekap niki senajan non sewu kawit tau mboten spesifik tapi ya sedidik bab nika kula singgung sampai makin niki bab wasiat ge sampun kula singgung mudah-mudahan anda tersaken amal jariah almarhum wonten alam barzah dan tersaken padang jembar kubure dikafilaken hisabe makin akan teng surga ya Allah. Panjenenganipun Ibu Yati keluarga besar kita tetapkan imane, kita tetapkan islame, tambah ihsane. Kita ngantin sarimbit Mas Rian kali Mbak Seti sakit baru pergi mawata warawang sakina. Paling itu yang soleh soleha, paling rizki kang murah kang baroka, rizki kang kaki sama ibadah, kaki bentuk keluarga kang ahlul jannah. Semua matematan kita sedaya poro jamaah. Amin Allahumma. Ampun ke sosok gondor, ampun ke sosok jengkar, banyak bantuan ipun akhir-akhiran al-ustadz Saud napa dene bapak kiai saking latah mriki kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika kangge rasa tanggung jawab kula kalian sesepuh tokoh ulama wonten ing kene latah perwareja mereka sumangga saking kula Ibu Yati matur banget sanget serta panjenengan memfasilitasi kami untuk bersilaturahmi matur banget sanget pinanten sarimbit Mas Rian Pak Septi atas hajat panjenengan anda tersakan berkah silaturahim dan menikah keluarga besar pesan, keluarga besar masyarakat dan video silam anda dan ulama wantan ingkini desa rancang kelompok imam terlebur saat diberedah mungkin ginjal kondur dengan tidak ada halangan satu apa sakit kepanggil mari sampai majelis amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat bareng siapa berangkat ngaji belum dibimbing doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Amun kau tidak mencengarumin sama kita dua tipu nih kalian akhir akhir apa Ustadz Saud pengasuh TPK Anur Asfalihin mantan Ikaragat Jati Sumangga. Cakin kelas di lepas yang nakib aku tuh usik orang si kita tumbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua tipu nih mereka kalian panjari pun popo Ustaz Sa'ud Jumangga. Salam ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Moga dati punya Bapak Kisah Utakub Barabahu Minkum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina wa sahbina wa habibina wa radina Muhammadin wa ikhwani min al-ambasalain salatu wa salamu wa salamu. Bismillah hadratin jika kudutin wa yadudin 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 wa Bismillahirrahmanirrahim. Selalu mendapat rahmat, hidayah, dan pimpinan.